Wilujeng santen. Para tamu Bapak Soibu. Iya. Wonten daleme Bapak Sarimin. Ibu Legiem. Iya. Mangga. Panglipur katur kunjuk para lenggah pun katuraken menapa Dik jangkeping swasana wonten ing madyaning sonten punika. Langgaman melih nggih. Langgam melih mangke seraginan nggih pun katuraken sampunipun mangke lumarat sonten. Nyuwun Ya. barang. Barang. Mangga. Gegarane wong akrami rada maju kene monggo Bu Guru TK jan bocah jek enom TKW tutu banda tutu rupa among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arata monggo Dik Nurul Bu TK Bu TKB monggo Bu TK nika guru TK monggo ya Pak polisi lho nak we. Sinten? Pak polisi. Pak polisi. Heeh. Pripun? Nek golek SIM, barang ngono ki matur karo Pak polisi sing apik. Iya. Pak ajeng pados SIM. Hah? Ajeng kene. Ora nek aku rong duwe. Urip duwe bathuk kuwi ketok kok iki arep ngopo? Pak polisi saya Titan no. Ya sing duwe SIM karo rae Titan no. Nah, aku wae Titan kok. Apa iya apa kan duwe? Duwe no. Apa? Apa iya ndi? Daluk piye?
Sembrono. Ayo. Campur sari 480 gawe kok ngene ya, Nak. Pira, Mas? 480. 480 tenan ora? Ya tenan. Lah kok iso? Isah. Panjere. Panjere to. Iya. Rena wangi Matur nuwun Bu Guru TK kapiyarsa lumarap sowan dadi ati katuraken kunjuk para tamu langkung kunjuk baraya wonten ing laladan gawanan seneng guyung saking biyanipun keparengam gugati Bapak Sarimin Habibi Sunarasa Ibu legiyem wonten ing gawanan RT sekawan RW 6 Kelurahan Kecamatan Kabupaten Sukoharjo Makmur. Suka panglipur sinarengan Dewaruji Mutianada favorit video syuting tasih kepareng mirunggan nuansa tembang irama langgam.